Nang golek-golek kerja. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Teh sami ngempal sedaya niki. Wis anu ditinggalan non bisa Pak. Ning kerja karep. Guys, welcome to my channel. Sedulur Ndeso. Salam guyub rukun. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Mas, tangi, wis awan. Cahane kok ditunggu wae. Nang golek-golek kerja kono lho. Duite wis entek bareng kok. Kebutuhan apa engko? Ora turu wae, nang tangi. Mataku ki sing ngantuk. Jaga. Esuk-esuk kok wis rame lah. Lah terus engko belanja buka puasa apa? Aku cek di duit. Ojo rame wae. Ya. Ketok apa? Dadi 5.000 ketok apa? Ketok beras setengah kilo. Lah terus lawe apa? Diblonjo lawe gede sapa? Lawa sambel karo jangan dong telo lah yo. Enak. Wis aku gelem apa kok gelem. Kone dimasake sayure ra gelem nek ra nek cekelane lho, Mas. Kok ya Kok karep. jadi 5.000 lho. Pesan saya piye wong kabeh di lockdown. Tutup gawean. Kabeh kon ning omah. Mbok nyambut gawe nyandi. Lockdown corona ku aja di alasan. Wae nyambut gawe. Nek bengi rondo itu wayah tangi-tangi nyambut gawe, ora di alasan ngantuk mau bengi rondo. Pesan saya piye wong kabeh iki yo. Kumpulane sing ngakon ki Pak RT, kabeh yo kon rondo. Kondine ora enek gawean ngene kan mergo lockdown kuwi. Dan kan Pak RT ora iso nyukupi kebutuhanmu, nek nggo Pak RT terus kebutuhane sapa engko sik nyukupi? Jane ada apa to? Kok esuk-esuk do branggang kabeh. Mesti ora tangga teparo do krungu kabeh do bulemu branggang kuwi. Mbok yo nyambet-nyambet gawe kono aja mung turah-turah. Aja ning coba-coba turu ngono kuwi, mesake anak bojo. Esuk-esuk lanang wedok padha wae. Ganggang kabeh. Penak-penak turu e. Oprak-oprak karo bojo. Iki barondo ngantuk iki oprak-oprak. Lah rondo ya rondo, lah aku ya mau bengi ya rondo, kowe turu. Aku melek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Pak RT. Teh sami ngempal danten enten apa to? Bapak Oh. sedaya. Niki Pak RT, ijing-ijing niki le. Niki Mas Man niki. Lah niki kok ngrenjing kok mau ngenten apa sing wedok. Lah niki kersane mboten napa? Padudan ngenten lho Pak RT. Lah niki enten kan napa namung enten namung nggih. Lah niku sing wedok niku kan berangkat terus. Monggo pinarak Pak RT. Monggo. Oh nggih, Monggo pinarak Din. Yo. Entene kados ngeten iki Pak RT, mboten Lah, enten napa to, Mas? iki. Poso. Penting sami sehat sedaya. Nggih, Pak RT. Nggih ngeten Mas, nyikapi kahanan wekdal niki. Niki kan sedaya tiyang kan sampun mangertos sedaya. Bilih kahanane niki nembe kena wabah corona, kena sing naminipun pagebluk tiyang Jawa.
Lah untuk menyikapi corona niku sing sae niku manahe awake dhewe niku atine awake dhewe niku ditata. Aja malah digadekke sebagai alasan awake dhewe nyalahke sapa-sapa utawa ngepenakne awake dhewe alasan ra gelem nyambut gawe. Gara-gara corona akeh keluarga sing padha padudon sik pae kondang nyambut gawe lah padahal golek gayan kuwi ya angel. Lah kuwi sebagai iku ya kudune pikirane atine ditata. Ya engko pake ben mikir dhewe alon-alon. Engko tak Terus situasi kados ngeten iki kajenge asal penghasilan posisi ten dia ngoten kedah pripun Pak? Ngeten Bu, niki kan zaman milenial niki, jenenge zaman teknologi. Sedaya saged gunakaken HP ini damel dodol online, mungkin jenengan saged damel napa pecel, napa damel onde-onde, napa damel lah mungkin di sampai kita rencang-rencang napa tombol kepalik disambi online ki ngoten kan mungkin saged damel bantu ekonomi keluarga. Nggih Pak. Lah nek perkawis Mas Man pengen nyambut damel selagi itu atine sae insyaallah tak Gusti Allah maringi pekerjaan. Nah mungkin nggih mboten pekerjaan sing menghasilkan jangka pendek tapi jangka panjang nggih. Iku kan modal nek awake dhewe niku iki gelem nyambut damel misale nandur napa kedepane kan nggih mengke saged damel nutup kebutuhan sing mungkin utang ten ngajeng kala wae. Nah niki saumpami ngeten Pak RT, saumpami niki kan nggih keadaane kados ngeten. Saumpami niku damel YouTube menapa pripun Pak? Lah niku malah sae bapak-bapak sedoyo. Nah terus YouTube niku nggih suatu pekerjaan sampingan untuk menambah pemasukan kita sedoyo. Damel mawon sae itu dikembangke mungkin insyaallah kenging damel nambah keuangan keluarga kita sedoyo. Terus batase pripun iki Pak? Solusine napa kedah nyambut gawe sing intene tenjawi dusun ngoten angsal mboten niki lha kadosane dadi tutup janten niku Pak. Nggih ngeten Pak Man, nek perkawis nyambut damel sing langsung menghasilkan uang, nek enten channel yang kira-kira di daerah itu tidak ada zona merah untuk virus corona, nggih mboten masalah. Sik penting awak dhewe medal niku ngatos-ngatos. Nggih pakai masker. Mungkin pakai masker niku yo senajan tumpek nggih dinggotan kok sama dicopot. Akhirnya dicopot. Nah, di samping niku ya mungkin jaga jarak dengan teman atau orang lain yang pas kita ketemu. Ya mungkin di sisi lain juga Mas Man, nek ing pundi-pundi niku tangane ndang dicuci, mungkin klambine dinggo pisan wae ndang dicuci. Amarga awake dhewe ra ngerti apa ning dalan apa pas ning pekerjaane awake dhewe awake kena virus kuwi mau, apike dinggo pisan wae klambine. Oh nggih. Ngeten Mbak Yu, Mas Man, kali Pak Isan, kula tak nyuwun pamit nggih jenengan pokoke berusaha dalam hal mencari rezeki nggih sing penting obah. Mulih Gusti Allah tak paringi rezeki kali jenengan sedaya. Mungkin iku kula tak pamit riyen. Oh, Nggih, nggih. salaman nggih. Nggih, monggo asalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene saiki awake dhewe ya awake dhewe mending tak terus minta bojone ayo angon ning sawah karo golek-golek apa ning sawah kono ben bojomu ben tenang ning omah yo.
wis sik nyam anu aku tak nggo baju. Oh iya, aku lek mau neng sawah-sawah kono. Wis ndajakan mangkat kono, Dik. Yo. Oke. Yo. Iya, lagi. Aku terus terang pergi karo Pak RT kayak gini. Aku ngomong karo Pak RT. Oh, iki piye ngono? Aku ya ngajak. Ngajak wis dah lunga ayo dah bancing opo yang dikono. Ya, pasti kemana. Iya, ya. Wis anu ketinggalan nang desa kono. Ning aja karo ora bisa. Jangan tani dulu. Tangi, kawan.